Meneh menang. Lah, Bobo kok nyusul sih? Kerasa Iya. dikandakaken ku kerasa. Pengpengannya kan. Ya beli pengpengan maning. Ya. Aya ditampek. Aduh, anak besan ibune. Iku sing ngiring pirang pun pangapunten. Wadanu sing lea yakin bokat rasa penasaran. Oh, Kula besan. besan. Nggih. Cuman menggaweneku biasa dagang teng-teng karo kerupuk yeye. Besan ki. Mangga Pak, ya kadan kula meket. Ya orang meketen maning wis weru dewe. Paham ya Pak. Paham. Sedarang durung epel kawin karo anak kita ya weru jaban jerone. Waras Wadano. Alhamdulillah waras. Iya ya Wadano. Kini Wadano ki tentune kaget. Nggih. Bisane ya tekane babahan Tanyong tekaning lea kin metedas bae wit-wite godhong-godhonge paribasane najan pahit legen najan dianggap kurang ning rasane dianggap kurang enak ya rasa kaken enak arep ngomong karo Wadanu. Napa sih wonten masalah takonon Bapak? Ya ana masalah Nggih ya mangga pokaten. aja sampai kedawan-dawan Nah, aja sampai kelungsen iya. apa maning mengko wis duwe kerepotan sekarang kerepotan iku anak bakal wis duwe anak iki bebane angger bae nempele maning wong tua Iya. dadi kin mumpung durung kelungsen aja kedawan-dawan kin jujur karo Wadanu keluarga sing lea Nggih. keluarga celeng lo bener mutusaken yen bahwa pihak wadon ya pihak Lin sengaja iki pengen belah utawa megataken rumah tanggane Ujang Karen kelawan Lin keluarga sing celeng lo bener. Oh. Dadi Ya konon. dadi wis pegatan bae wis marian bae. Bapak. Maksudnya apa sih Bapak ngomong kayak konon? Singaran rumah tangga itu angger bebane tanggung jawab wong tua. Nah, Jadi resikone apa baik angger wong tua. Angger. Dadi ki wis waktune Lin, babah ki ngomong karo sira sing dadi anak. Sebab najan lawas meneng ning celeng lo bener, sira kawin karo bocah lea. Lin, ari Ujang Karen ki anggapane sira ki apa? Hah? Kono dudu pada, dudu semarga kelawan bapak. Najan sing dadi gujengan kaya dene tuan tangguan yang sing ananing lea kunku cuma sing dadi tuane sing dadi bendorone sing dadi pegustene ari Wadanu menggawene ning lea aku menggawe apa jare sira dadi ki wis waktune bapak ki ngomong karo sira aja nangis sira marian kawine karo Ujang Karen ada ke Wadanu. Tapi linya wis demen nih Kang Mas Ujang Karen Bapak. Hah? Mong bisa kelawan Kang Mas Ujang Karen. Ngomong gak apa-apa, ngomong. Sira Ren tarik niku. Wah, Mungkin Ya kuno priwe sih gini ya. iya kula mah mboten ngertos sing apa keberatan Ibu Rimrana takonon. kurang jelas ta ngomongnya Wadanu. Iya bokat anak kulane Ibu Rimrana bokat sampean keberatan. Ibarat wong mikul gini Wadanu abot sebelah. Jadi aja sampai mengkoki ngejer-ngejer dari bahasa kita wong kidulan Pak. Bobotan pepikulan mau kinki pihak saking wadon pihak celeng lo bener wis sengaja arep megot hubungan antar Lin bocah celeng karo bocah leak marian bae sira wis aja kawin karo anak Kedanu.
Punten gabah kita melu ngomong. Duh, Ngomong si apa? Gila-gila. Ya sampean kunawaka bocah wis rumah tangga sing dadi wong tua karindo nggak kena. Yang bocah wis kawinan wis resmi arep beli setuju arep beli terima mau lagi masih demenan kak. Terus? Masih durung kawin kak. Arikin bocah wis kawin. Iku deleng wis dengket-dengketan pak kongkon pegatan. Pemali sirah, walat sirah megatna anakku. Pemali hukum sing di kuno. Hukum wong lea kaya kononku. Lus beta konana wong waru. Bakal wong megatna wong rumah tanggaku pemali. Sing jadi- kesiksa hukum aku. Priwen kuno paok. Ya pemali soten jare. Larangan bae. Sing leya, wong ora gablek wong melarat. Ya toli ke sing ngendaliaken iku wong lanang. Dadi wong wadon urusan karo wadanu. Priwen wadanu Jangan sing dadi ngomong, wong Bapak lanang. Neka. Ya Jangan dadi wong ngomong, lanang Bapak. ku sing tegas wah. Ya toli sampean nenek bae. Maune kuasane koli sapa sing ngawin aku. Iya. Ya sing Kan karepe sampe. ya ora. bener. Gila. Ari kula mah wong pawongan. Iya. Ya toli ora kuasa ari kula. Ngomong mengkonon soten restu mengkonon soten kita kindeleng. Oh sing dadi gujengane sira Danu. Siapa ku? Tangguhan Yang Iya. sing bareng seperjuangan. Bener. Lagi dagang bareng. Lagi segala resiko sing dianggap pegawaiane sing daratan Cina, daratan Tiongkok bareng. Tapi lamun iya weruh kejadiannya kayak kene, kita beli suci, anak kita kawin karo anak kening kono wadanu. Ya toli sampean kan durung dirugiaken apa-apa nih ora ning anak kulaku. Ya durung dirok-rokiaken toli Ya priwen. kun si priben kader bocahku tepung ku durung suwe durung apa durung seminggu-minggu acan. Senang ada pai kaya pirang gudang, dunia pirang gudang, nang mertua niraku. Wani ngomongnya kayak konon, wani pedes pisan kayak sambel wong waruku. Durung dipaya apa-apa. Bocah durung dipaya apa-apa, sampean wis ngomong keberatan. Jangan weruh sampeanku, bakal singaran ujang karen ku anake wong ora duwe. Ya weruh anake wong ora gablek, tenang apa doyan. Oh, sedoyan rong doyan. Hak. Jare sira bakal wis kaya kenen ki priwen. Sebab resikone kita ki wis wis bengkel, wis dugal, wis beli ketahan nafsuna kita ki. Ya dipaksa, Bah. Dipaksa. Ya iya. Jadi kebuki bae wadanune. Dikebuki wadanune. Bapakne, iya aja dodok bae getanginya sampean ku gila-gila wong lanang. Dikebuki yo. Nang. Sampean udah dikaya kok. Aduh, Cak, kebuki. Awas. Kebuki. Cak. Bapakne aduh bi. Bapakne. Aduh. Bapak tolong kabal. Buru kaya kene. Anu si kode, tidak anu. Cak. Cak. Ya Allah. Ayo terus. Tolong. Karen terus kebuki. Tolong. Kebuki kok karen. Aduh. Cak. Tolong. Bapakne. Di karapine Colek. Abang-abangan Menurut iblis tidak anu. Ya Allah, jangkar nang. Pisahan anak sira, lawan anak baba. ya ari kula mau wong kuasa. Nang. Bocah pada suka terima nih si priben. Gorokan bae kerororane. Aja diterangkan. Ayo. Cak. Digorok. Ya Gorok. Allah. Gorok. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Astagfirullahaladzim. Telu anak. La ilaha illallah. Ujung. Anak sing luka beli bapane. Anak sing luka beli Batur sampean badiri dan kulit ujang beli. karen. Kaget teka. Lamun telat. Waduh. Ya Allah. Ki. Alhamdulillah. Dan bagus. Wira dana. Monggo. Aturan. Ya Allah. Wonten kejadian. Dan bagus.